seni jaranan karya manunggal. Dan juga didukung langsung oleh sound system Putra yang mana untuk memeriahkan indahnya pagelaran seni jaranan karya manunggal pimpinanipun dening Romo Sumardi. Baik, para hadirin, yuk kita tonton bersama adanya tari jaranan Buntok.
Kiai Lipat Gelaran Karyo Manunggal pimpinan tim Romo Sumardi. Menengok jangan ti tumindak Candoro. Suki bagi banget kawiran Gusti. Yeah.
Thank you.
iki jaranan lho. Heh, kok iso mbok ngancul-anculan iki? Lah ada apa wis karo klon ratune wis gagah, heh, prajurite gagah loro cacahe. Nyawang kowe lho. Ya ampun. Iso koyo kimcil lho. Nyawang andongo wis ilang. Mangsane piye piye Mbak Yu piye Mbak Yu orangnya ngene orangnya ngene he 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 kok yo ngono marai-marai ra bener aja cek durung he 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 durung yo Bu kowe iki nyapa yo kowe yo ngono jarane jalan lanang sing mboten pae mesti
Metu buntute ning arep ayo. Pas. Heh. Wah, kowe. Yo, apa wae ya. Ah, goblok. Lah tenan to. Lah kono rambuté ajis iso kaya rasé piye to, Jes? Acara apa, Mas? Acara hitanan pernikahan. Jangan lupa ya merapat, gengs, bersama seni jaranan.